Oh. Zaman edan, zaman edan, zaman edan, rata kuman, melu edan orang tahan, bolak balik zaman, masih rebutan, agak cilik jadi korban, saya zaman reformasi, korupsi malah. Dhuwur subur tengah makmur sarabati ajur mumpur ngerti hukum sepuluh masyarakat hukum tumpah duwe sokok-sokokan jangan disang sikitnya kali kursi kerebutan rakyat cilik jadi korban cari zaman reformasi korupsi malah Nur subur tengah makmur sarabati ajur mumpur ngerti hukum sepuluh masyarakat hukum tumpah duit sangka-sangkaan sepatekan lengetan mari-mari karya Swargi Ki Mantep Sudarsono kang jinempana ing angin sinanding tepet suci, Nduk. Oh iya. Ning karyane sing menggema ning donya. Nduk, apa? Ki kadangku sepuh sapa? Lek Maryono. Rawuh adine Pak Mantep Sudarsono lho, Nduk. Iya. Kandeng iki ki eneng pamundutan saka Pak Lurah Wonorejo, rokoke 3 adah. Waduh, iya. Oh, Pak Lurah Wonorejo, rawuh-rawuh engke senengane wayang. Ning ora gelem nanggap wayang, mung seneng tok. Nek mung seneng iki kancane akeh do nanggap po. Aku ki butuhe iki ora mung dilem, wah dalang tengkleng ngene ora butuh dilem aku butuh ditanggap. Lah nek mung dilem kan kapake. Yo ngeleh. Nah, ya. Iya. Ora mareke. Butuh iki ditanggap kok. Wong ngono. Seniman iki butuh iku ora dilem ning butuh ditanggap. Oh. Lek Maryono diaturi bawa. Lah engko bawane dandang gula pelok. Nah, engko tibake lelagonku imbang ana katresnanku. Ya. Lah sing nembang sapa? Sing nembang ku Ayu. Lah kuwi Pak Lurah tak ngersake imbang katresnanku. Wah. Dienggo sejarah nduk nek sok aku ora enek ngono. Ini yo aku jauh suwe. Jadi nggo sejarah lho le lagu imbang katresnanku ki biyen sing gawe dalang tengkleng. Wah, wonge baguse ora omong kok le. Ya, ya. Ya ngono kuwi. Yo sejarah. Wow, ana sejarahe. Iki cek mengenang lagune kan cek ning donya, ditonekke. Wong iso ora enek. Wong ngono. Wah, iki mau karyamu. Aku kan ngetoki karya-karyaku kok. Oh iya. Karyamu ana apa meneh? Yo pelok. Wah, pelok iki sinembang Rizky. Wah, sinembang Mbak Rizky. Mung kelingan. Wah. Langgam mung kelingan. Aku biyen kelingan wong ayu, ngono saiki mati wonge. Ini